Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa quluhu tawidawi Kiai Nazim Syu'batun, ya syu'batan rupane lafadz syu'batan mansubun iku den nasabaken ala tamyiz ing atase dadi tamyiz, ya imanuna bid'un wa ainun apane syu'batan, ya yastakmilanha ahlu fadlin ya'zumu azamane ngoten ya. Wa qaluhu tabi dawike Nazim yastakmilanha rupane lafadz yastakmilanha binuni taukid kelawan nun taukid al khafifatikan enteng yastakmilanha, ya. Wasinu tawi siniku lil ati krana makna ngitung aulitolabi utawa krana makna tolap niku napa dolek mencari nuprih wa utawi yastakmilan haiku fi'lun mudhari'un, ya iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari', ya boten fi'lu mudhari'in, ya fi'lun mudhari'un, ya boten oleh fi'l mudhari', ya ati ono al kabeh ya al fi'l mudhari', ya fi'lun mudhari'un fat dan mausuf fi'lu amrin siji maning fi'lu madin siji maning, ya padha puniku fi'lu madin fi'lu amrin, ya iku fi'lun mudhari'un, ya dadi iku sifat kali mausuf, ya mausuf iku lafadz sing disifati, ya. Oh iya wingi ngaji apa iki taklim, ya kula ngapunten kelintu, ya watamwihu madine tamawaha, ya keliru, ya mawaha yumawihu tamwihan. Oh lho kok meneng kabeh diilmu hakim ojo meneng ae guyu iki ndak ngenakno sampean guyu niku penuh arti, ya apa artine, ya nah artine yo ndak percaya ngono lek Sodikin Alamah, ya lo saking tersembunyi, ya alim menyamar jadi supir, masuk si udut lah menyamar. Aduh hawane bediding ya. Dijaga kesehatan nih, ya. Terutama mari mangan ojo meneng melaku mulai gerbang gitu sambil tangannya dilambaikan, ya. Kok wong baris sih kok melaku ngalor sampai nang ngarepe omah utawa joglo balik maneng ngidul, ya minimal ping 3 insyaallah sama ndak loroan, ya pancen ngoten aturane di Ihya niku lho. Ndak percaya oleh kula sing ngomong ngaji Ihya opo ngaji Ihya, ya kula ngaji lak khatam, ya kula ngajine juz 3 kali juz 4 sing juz 1 loro mboten, ya ndak wani maca Ihya kula ndak wani maning
polahe kaya ndak sanggup kate ngelakoni. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Masa pendidik ngeten iki sing akeh proteine ya. Kaya Redoxon, ngerti Redoxon zaman. Iku tuku nang apotek dilebokno nang banyu putih ngoten niku ya. Penting cuaca ngeten iki ya. Minum sing hangat-hangat ya, kaos kakian turu. Kula biyen duwe ternak kutut ya, jarene lek musim ngene iki dikawino hasilnya api. Tak kayak lampu ya, kandang papat iki kayak lampu ya. Ditutupi ya supaya iso kawin ya. Ditukokno godhem sing kaya ketumbar iku lho sing ireng-ireng ya, larang dekne tambah proteine, artine kok kaya sedikin biru dientali ndok banyak terusan ngono. Dadi masih sapi-sapi dikawin. Ya pancene nyoto pancene hasil kawinan teko musim ngene iki api-api ya. Manuk sik cilik kok regane pira biyen 700, padahal babone iku lho rega 250, sing jantan 500, 300 ya. Payu 1 juta, sik cilik umur 2,5 bulan kiki ngoten ya. Dadi awak iki menyamar ya. Seniore ternak kutut iki. Kate haji yaiku 2002 ya, manuk tak dum-dumno wis ya. Sak kurungane barang, ana kurungan sing larang ya, kanggo saiki regane 9 atau 10 juta ngoten ya. Kuaya kurungan ya. Ijol-ijolan manuk ambek donga. Ya, alhamdulillah. Wong Madura kono ya. Takekno pisan ya. Cekne haji nek kepikiran. Teko haji ana setan. Eman wae dititipno nang santri kono. Santrine sampean katakan, iya ya, ternak maneh nyaman ya. Astagfirullahaladzim ya. Iku lek perkutut, yo boleh wong. Wah, kok Vivin langsung yo rapi wis ya. Sae ngeten iki hasile ya. Rapi Vin ya. Kok pendidik ngene iki. Gawe ini kena junupe sing ndak kena jangan celep barul ya. Apa meneh astagfirullah. Ya banyak sampun sponsori ya. Wa fi'lu ma mudhari'un ya. Berarti sifat kali mausuf niki ya. Wa fa'iluhu taifa'ile yastakbilan haiku qauluhu dawi kenazim ahlu fadlin ya. Bi khadfi nuni ahlu fadli yastakmilan ahlu fadli ya'zumu ya. Bihadfin tanwini kelawan buang tanwin lil wazni krono wazan ya. Wal makna te maknane iku annal fudhala astune pira-pira wong kang anduweni keutamaan iku ya'duna padha ngitung sapa fudhala hadhihi sab'a ing lapitu was sab'ina lan 70 ya. Dadi pitu-pitu niku hitungan rahasia. Niko sing kula crita Yai Bangil oleh selalu dibuli ambek sekitar masyarakat sekitar khususnya ambek koncone dulure ya. Ustaz jenengan iki lho ya lanang ndak lanang wedok ndak wedok nah. Lek alimi alim nate mirengano Ustaz Nurholis Bangil ya. Ya saniki tasik wonten tapi nggih nun sewu pun boten pati ketinggal sepunemen pun ya sekitar 90-an meh 90 ya.
Pancen sing wedok bayar kabeh, bayar sekolah anake, bayar listrik, sembarangan pun ya. Pancen sing wedok sugih plus jadi kepala SD ya. Jadi apa iki kepingin mondokno anak ndak hasil ya. Mergo kalah sing ngatur ya, sing kuasa wedok. Akhirnya batin-batin mikir-mikir moro wis positif sowan Mbah Hamid, numpaklah elep mudhun di Dungwolu Mbak Becak menuju Mbah Hamid ya, liwat kulon di pondok ya, mudhun di Gapura moro dipapak kali Yai Zaki Ubed ya. Ponakan tersayang Mbah Hamid ya. Duh Ustadz zaman ko mboten yai ya. Pak Zaki kau memiliki diutus Mbah Hamid. Wonten dawuh inggih jenengan keken niki ya. Aku lali opo tulisan opo ucapan ya. Solawat ya. Ping 77 ya. Sedilu tak waca ya. Ndak sampai 10 menit. 8 apa 7 yo 8 menit ya cendek sholawate nopo rahasia jeneng ilmu rahasia ya. Gelem ngei kunci lek ono bondo ono rupa ono donga ono surya 12 boten polae anye-anye ya pancen niku menghargai ku barang rahasia diobrol ndak mandi dianggono ngono sama ndak dewi kan didrajin drakor ngono ya masih si usia 20 ya master topik ya utawa apa anggap guru yo delosor ya ampuni murid guru ya oleh anak buah geng itu tidak ngerti ya salah mendidik murid ya padahal umurnya wis 70 lebih ya pancen ngono pancen nih ya Allah ya wasab'ina 77 mukamilatin kang nyampurnaken li nafsi maring awawaan di ana kurang setuhune ya yastakmilanha ahlu fadli ya'dumu di ana kurang setuhune kelakuan iku yasluku bagus biha kelawan hadhihi sab'a wa sab'in apa umur dunia pira-pira perkara dunya wa yahsunul bagus biha sebab yastakmilanha apa umur akhirati pira-pira perkarane akhirat wa yatlubuna lan padha nuprih padha mencari sapa si fudhala orang-orang yang punya kelebihan ya. Jadi 77 ini disampurnakan siapa yang menyempurnakan ahlu fadlin. Nah kita ini aja 77 ya nglakoni siji ae alhamdulillah pemaning zaman sakniki ya wis sempurna punan ya. Ya Allah wa yatlubu lan padha nupri sapa fudhala kamalaha ing sampurnane 77 kama qala ngendika sapa an-nazim Kiai Nazim amin bi rabbika wal malaiki wal kutub wal anbiya wa bi yaumin yafnal alamu amin imano sira bi rabbika kelawan pangeran sira wal malaiki lan pira-pira malaikat malaiki asine malaikatun ya mergolil wazni wal kutubilan iman ing pira-pira kitab wal anbiya lan pira nabi yaumin lan kelawan dina yafna kang rusak apa yaum apa alamu alam yaiku dina kiamat
Zakara nutur sapa an-nazim kay nazim fi hadzal baiti indal mikilabet khamsa syu'abin ing 5 pira-pira cabang. Fasyu'abatu makote cabang al-ula kang pertama ikul imanu billahi ta'ala wahidun iku zat kang siji la syarika kang ora ana kang nyekutoni lahu kadwi zat apa lahu kadwi zat apa fardun zat kang ijen la misla kang ora ana padan. Ya, tidak ada sama laukat zat opo somadun kang disejo. Somadun itu satu-satunya yang menjadi tumpuan. Ya. Wahidun la syarika lahu. Ahadun la ajza'alahu. Kan sering manggil kan jenengan ya kul huwallahu ahad Allahu somad ila akhirih ya Allah wahid niku nggih saged damel wiritan Allah wahid bisa ngundang bayi-bayi niku lho dadi Sotikin Birul ndak usah wiritan itu nggak ada sapi ya ndono arek iku puja tambahnya mbak sing wayahe lho Allah wahid insyaallah saged narik jodoh niki cepat datang sing durung wayahe ojo amin wong ngapalno sing oleh sak jus iku amin masya wong etek temen anu sakniki pun masyaallah rapi bicara ya. Iku efek kakean dulu derajin ya. Allah wahid. Wahidun la syarikalah. Allah itu tidak ada duanya. Ahadun la ajza'alahu. La ajza'alahu ya. Allah itu tidak bisa terbagi ya. Wahid Allah tidak ada duanya ya. Hanya Allah ya. Donok maneh wis lek kaya kita kan ya ono Gus Ma'ruf ya diundang polai ya bener dari sapa-apa polai dadi ustad ya mungkin wong nganggep malah barokah ngundang Ustad Birul polai lek maca tiba enak suarane ya undang Ustad Sotikin ya boleh lek kon ngangkat abdu nikah aneh ndak koyo kiai-kiai liyane mbok opo iki tapi Gusti Allah nggih pun ya Allah itu tidak ada duanya ya. Ahadun la ajza'alahu. Allah itu tidak bisa terbagi. Kalau kita ketok tangannya bisa, ketok kupingnya bisa, kakinya bisa. Allah tidak. Ngoten lho. Ahadun la ajza'alahu. Ya. Wahidun la syarika lahu fardun la misla kang ora ana pepadan laukat zat opo iku somadun ya zat kang den sejo ya. Artinya satu-satunya yang menjadi tumpuan hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah
pingin mobil saya iku lho ya Allah. Ini ku nggak ada yang mobil iku ya Allah. Kulo pisan kene ndak ribut gawe mobilan aja ya. Ya Allah, kulo kawin kudu aku maksudnya kayak gitu sampean ya. Oleh kulo nggih mawon telung kas nggih. Ya. Sapa nolak wong. Apane Allah iku. La niddalahu. Ya, harokati. Ya, jadi kode F utawa K bunder digunderi terus nggawe sing kosong niku ya. Terus diharokati jadi kena. Ndak ngoten landalahu ngene to. Opo landalahu niku ya. La nidda kang ora ana tunde. Ya. La nidda kang ora ana tundi, kang ora ana apa tundiku dadi unde-unde kin. Lanida kang ora ana sepadan lahu kadwidzat azaliun kang bangsa azali qaimun kang jumeneng abadiyun kang saklawasi lawas. Tidak ada ujungnya, itu abadi. Selamat ulang tahun untuk Gus Ma'ruf, semoga bahagia abadi. Nah, abadi itu saklawasi lawas. Maksudnya apa? Tidak ada ujungnya kecuali mati terus, dan mati pun misalnya si lanang mati ndak kawin utawa sing wedok mati ndak kawin mergo garwa sigari nyawa ngono. Semoga sakinah mawaddah warahmah abadi, tapi orang ndak ngerti abadi selama-lamanya. Abadi ini selama-lamanya goblok ya. Ya padha nek Jawa apa iku pitik ayam malas. Astagfirullah. Kulo biyen gitu sadikin kulo biyen gak ngerti apa anu Gus niki pitik ayam malas ya percaya ae pondo nang dulu-dulu deh ya ayo pitik api pitik ayam malas ya. Astagfirullahaladzim ya. Ya. Abadiyun qaimun abadiyun ya saklawasi lawas ya garis miring tidak ada ujungnya. Daimun kang langgeng la awala kang ora awal liwujudi mari wujudi zat wala akhir ora ana akhir iku maujud ya di abadiyatihi maring selawasi-lawasi zat qayyumun la yufnihil abad wala yughayyiruhul amad. Qayyumun kang selalu terus menerus ya gini gampang sampean kok kang opo mendo-mendo ndak paham tunde ndak paham opo tunde iki dikira undi-undi ya langsung mawon pun ya nggak suwe-suwe ya qayyumun kang selalu terus menerus. Di ayat kursi ini apa? Allahu la ilaha illa huwa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis Allahu la ilaha wal hayyul qayyum ya. La yufnihi kang orang rusak ing Allah apa labadu ya waktu wala yughayyiruhu lan ora ngowahi ing Allah apa amatu mongso ya mongso waktu ya padha ae ya. Bal huwa bal utai Allah ikul awal kang awal wal akhiru dan kang akhir wal zahir kang zahir tampak wal batin batin
Zahir batin. Ya, Allah tampak. Iya. Ini tidak tampak loh. Wujudnya kita, wujudnya alam seisinya itu tampaknya Allah. Ya. Berarti Allah koyo wit-witan. Ngawur ae. Ya. Batin. Ya, Allah batin. Waduh, kira terang gak jeruk, khawatir kok sampean moro terobsesi akhir saya gendeng akhirnya. Tahu krungu sampean ono baksul masail tauhid niku. Yo gendeng kabeh yo. Ndak pun ndak terus ngguyune ya. Qayyum. Ya, Allah tidak tidur, ya, selalu terus menerus. Bayangkan, ya, lek Gusti Allah mboten qayyum, ya, supir ae ndak qayyum, moro notol, moro nabrak dan lain sebagainya. Gusti Allah ndak qayyum, naudzubillah. Bumi apa jenenge? Matahari ambek rembulan bertabrakan, bumi ketemu miring, ketemu ya itu. Munazzahun ya. Kunterkang dan bersihaken anil jismiyati saking jisim laisa ora ono kamislihi kaya padane zat apa syai'un suci-wiji ya. Lah kaya kita kan ana sing mirip apa irunge, apa rambute, apa kupinge, apa bibirnya ya. Gusti Allah laisa kamislihi syai'un. Wa sya'batu saniyatu tawi cabang kakaping pindho iku al imanu bil malaikati bi antu saddiqa kelawan yen to benderaken biwujudihim bi antu saddiqa kelawan yen to benderaken membenarkan sira biwujudihim kelawan pira-pira wujude malaikat wa bi annahum lan setuhun lan kelawan setuhune malaikat iku ibadun pira-pira kaula mukramuna kang den mulyakaken la ya'suna bab ora tau maksiat sapa malaikat Allah ing Gusti Allah ora tau maksiat mak ing barang ing perkara ing perintah amarahum kang perintah sapa Allah ing malaikat ya. Kokon ngalon-ngalon ngidul-ngidul ya. Makanya ada malaikat yang bagian menjaga surga, neraka, matahari, bumi. Wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa malaikat maing barang hikmah kang den perintah sapa malaikat. Ya. Tapi wonten niku ya. Gusti Allah sing nika lho sing taren apa mboten taren apa sing kate gawe Nabi Adam kok lho Cong. Di Quran niku iku lho apa istilah diskusi ya. Quran ayat apa iku wa idh qala rabbukal malaikatu ayat Al-Baqarah 30 ya. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi malaikat qalu ataj'alu fiha may yafsudu fiha wa yasfiku dima. Iku yo opo kok wani nentang nang Gusti Allah. Ya duduk wani. Ya jenenge diskusi ya. Ataj'alu napa to panjenengan dadosaken ya khalifah fil ardh niku nggih tiyang sing rusak bumi ya. Mboten nentang niku ya diskusi ya.
saking apike ahli tafsir ya. Jenenge wong ndak ngarani wong. Oh jenenge wong sik aneh, berarti pangeranku lemah. Mau ya ndak ya. Ya Allah, Al-Baqarah ayat pinten wau? Ayat 30 ya. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Gusti Allah ndak kalah sih. Aku ngerti kok niki opo kin ngono kok cara kula ya. Wahum utawi malaikat ajsamun pira-pira jisim latifatun kang halus ya. Mergane sampe ki jenenge wong sapa jenenge Mbak Latifah, tapi ana Mbak Latifah wedhe niku nggih ya udah halus blas iku wis awake gedhe ceceretetan ndek makang anu sing lanang iki ketututing astagfirullah. Ya mbuh ya wis pangeran kuwasa. Karepe wong tuwa nggih jeneng ngono cekne lembut ya akhlake. Dawu-dawune inggih mboten monggo nggih. Ambek melet-melet ya mboten melet kaya ula kobra ya. Aku wis wegah wedok melet-melet iku ya. Sing melet-melet berusaha dikurangi ya, kalau bisa berhenti. Ndak baik melet-melet kaya ula kobra ya. Opo karepe ngoten niku ya. Ya. Lek nyokot lambe sik lumayan, misale terpesona ambek birul misale ya. Misale oleh pinter birul lek voli misale. Ya Allah, latifah zawatu arwahin kang anduweni pira-pira roh punya nyawa ja'ala dadakan sapa Allah Gusti Allah lahu maring malaikat quwwatan ing kekuatan alat tasyakkuli ing atase mendo-mendo. Gusti Allah menjadikan malaikat kekuatan mendo-mendo. Apa mendo-mendo? Wedhus-wedhus sudah. Tasakkul, tasakkala ya tasakkalu tasakkulan. Bentuk merupa manusia. Ya. Berupa nopo ngoten ya. Tasakkul bi iskalin kelawan piro-piro mendo-mendo ya, bentuk mukhtalifatin kang beda-beda hasanatin kang bagus wasya'batu utawi cabang asalis kana matelu wal imanu bil kutubi bi antu saddiqa lawan yang membenarkan sira bi anna maka barang anzalakan nurunaken sapa Allah Gusti Allah ala anbiyaihi ing atase pira-pira nabine Allah minal kutubi saking kitab wahyun annama anzalallahu ala anbiyaihi min kutub iku wahyun wahyu minallahi saking Gusti Allah mustamilun tukang mengku al ahkamihi ing atase pira-pira hukumi Allah wa akhbarihi lan pira-pira khabari Allah wa syubatur rabiatu wallahu alam bisawab. Assalamualaikum.